wayahe oleh jatah kok Sundari. Dadak alangan. Ngono ki umpama nyopak lo, ngono wis. Rasane lato-lato. Alah. Dumpete bocah sapa ki? Anak duite. Nek ibu guru. Ning iki. STN. Rezeki tak akan kemana. Aduh. Lho, Pak ya Pak lo wi. Halo. Eh. Wes, lek adik kowe neh to, Yeng. Eh? Adik kowe neh. Ini nang dompet, Pak. Ora, iki dompetku kok. Dompet dijamput. Lho, la iya iki dompetku lho. Malah misui. Loh. Misui piye lho? Aku tekok ku lho dompet lemu nemu dompet damput. Lah ya iki lho dompet, Yeng. Dompet. Dompet. Oh, dompet lho, Pak. Lah iya. Lemu nemu. Ora, iki nekku kok. Udu nekmu. Loh, nekku. Lah udu nek wae lemu nemu. Eh, nekku lho iki. Lah iya, nek sapa? Beh, Pak budeg aneng nah. Karo kan iso mulai nah lho iki. Ya mule. Ngulumbra oleh aku nyangoni orang tek lho kok wis mule neh aku njaluk sangun neh mangkate. Ketek piye lho? Lho. Koso ketek. Kuwi kuwi ketek. Dipecat aku, Pak. Hah? Dipecat. Koso guyu ta? Ora lho. Kok iso dipecat ki piye lho cerita? Dipecat. Wis seru. Nah aku kira budek kok malah bengoki aku lho. Ora paham kok omong. Lah ya piye ceritane kok jadi dipecat? Loh, dipecat ki maksudnya ki ngene, Pak. Dilereni saka penggaian. Wis seru lek dipecat dilereni. Kok iso dipecat ki nyapa alasane? Ya ora ana alasan. Yo mek sir mecat lek bose. Iya sir, karo dene lek kowe iki ora pantes lho terus arep dadi wong sukses ngono. Nanti ya piye lah Pak, wis sembarang ya pantes lah, tapi pas apa saya ngene iki? Ora ora apa sih paling kowe kuwi sing blak-blak. Heh? Kowe sing blak-blak. Ngapa? Loh. Lah iya kowe sane dipecat ki kowe sing blak-blak. Ndak lho Pak, masalah iki kan gara-gara ini salah paham Mas ini iki. Terus. Salah paham. Lah iya salah pahamnya apa? Loh, rungokno to Pak. Beh. Lah iya salah pahamnya apa? Salah paham iki gara-gara ini arep dicampur kopi to karane bose. Oh. Lah gulane iki entek jumuk kan ning dhuwur no kae. Terus, mengko ora gitu jumuke kan aku. Oh. Lah sing anak ibu saya iki madep ning mburi lho wasan iki. Jumuk ning ngisor golek ning sarung golek ning dhuwur. Kan iso apa ambek robo sik mburi, konangan. Oh. Citra aneh-aneh lho. Ngene. Aku ning dhuwur. Lah iya. Wong madep ngene. Oh, ngene. Pas arwe paling bos iki. Mosane kok anu tenan. Ora, Pak. Ayu anak ibu saya. Eh? Ayu anak ibu saya. Wedok kok. Duh, la yo ayu anak ibu se. Yo ayu, Pak. Tapi saya ayu deh sih. Gumbal. Terus saya salah paham apa dipecat. Dilereni. Duh, la yo. Lah terus kancamu kayak piye nasibe? Mbuh, wong aku yo dilereni dhewe, apa kok yen nang kono. Adek diguyun neh to, Pak. Duh, alah ki nasib mencap piye. Kowe iki arep mulai-mulai nang endi? Terus omahmu nang endi? Hei, cak. Tak bener nak. Yo bener, dan ini kan buat jongono.
Ya terus piye? Ya biasa ora usah ngono lho. Nek sampean yo ngono lho. Aku nyontoni kowe kuwi, Bol. Tonton padha ae. Karo ngono tuane njak oleh ngono. Ora iki bercengkrama lho, Pak. Cengkrama gendung pocot kowe. Anu tadi ki saya nyi wis Yahmine ki aku tak njaluk pamit. Lah mangan wis warek to, Kon? Hah? Lah mangan wis warek. Apa mangan iki, Bang? Ora. Rumah saya kok yang buat sego mang. Orang tawani ya, bumbu ya. Beh. Tas mangan ngono lho pakmu. Beh, aja ngisi sini. Kem ke? Ah, ngono kok. Lho, imbo peng pindho masuk lali to, Pak. Ora kenyingan. Penyakit ya. Terus ngono kuwi. Sehat-sehat terus ya. Ya terus ya. Awet tuwa. Wis eta. Lah terus petuane. Ala wis to ben kenyane podo ae. Nggih apa lonjok sitakan mulih nah lho. Ora, jam aku nggih bibit kok. Apa sapa ngerti dadi pitik, dadi pitik manak idone wedhus ban ngono sapi ngono. Tapi petukane anyar lho, bene ya. Oh, ben iku anak mantu kae lho. Njul anu. Yo sak tak ngeteni iki sik, Mbah. Engko ge bali lho, bol penggalan ning kene okah lho. Yo. Suwon ya, Kang. Wah, suwon ya, Kang. Oh, keluargane apa? Mah. Lho, tak bubrai arep tak dandani tangge mantu kon. Lali. Aja nyesne sik, Tata. Alah. Kok enggak melu ta mantu? Enggak usah, Mbok, sesuai tatulan. Dadah. Yo ning arep. Bol, kuwi kok arep deken ndi iki mbokmu? Arep seleng ngarep kene to. Lho. Omak kringkel penak. Engko tiba. Ora rambah. Kuwi ana. Ora usah ra umum kok. Mati no. Aja numpak, Mbok. Wah. Jadi numpak ya. Tidak, Pak. Gulung-gulung ini ngono derek bas entot. Eh, bol hati-hati lo. Hati-hati. Yo. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Walah, sun jon jenenge sak keluarga disemplo weciri saya nemen to. Wis to bene, Pak. Wis gawan bayi sken biyen yo ngono kuwi arek dikapakne lo. Ki apa ki jenenge? Wong cilik-cilik mangannya tentek uwagah lho kae mong. Lah to bene aja pangate atong ae. Dhele iki yo bina bene ngono kuwi lho isamu. Lah terus arep piye kon balekne? Yo ora mendino ae lho lerene. Tapi yo bayangno to yo umume to. Nggowo ndok yo mik sitok udil. Ngono ki terus apa yo pantes. Mula rene apa ki jenenge? Sami kon karo yatun karo kabel kamu tak guwak lho wisan. Ojo, ndak oleh ngono ketika gawane wong sepira-pira lan gawane matur suwun ngono lho, Pak. Matur suwun lek mesti tak util iki apa ya umum to. Ya umum ora umum piye lho nang ngono. Sto bene, sampean kok malah kakehan pikiran ngono barang kok permasalahane ae. Ngono kok ndak kakehan pikiran wong dandani omah koyo ngene iki ki arep mantu barang kok ngene iki ya arep ngragati awakmu kuwi lho. Lah ya sing dipikirne kuwi ae ora usah mikirne ndok sitok sing tetek bengek. Kuwi ora usah dipikir. Tapi yo ndak lumrah lho lek nduk sitok udil-udil digorene iki. Yo sesuk ngendok dhewe apa piye ngono ben akeh. Kae ning WC kae ndok kepajupun kabeh kono. Saman iki marane mek ngono wae sembarang mek dinggene suwe. Gek klambine sampean nyapa rek telus kabeh iki. Guyang calon bojomu kae. Yo jawane ben adem paling, Pak. Saman kan mek panas ae hawane. Nah, nemen-nemen kok pilih ora ndek mantu. Lah kok ora sedera birite apa piye? Itu wek nganggur ora ndek keturunan piye jale? Lah iya, ngono ya wis bingung neh to. Alah bos. Yo wis leno tutukno kuwi aku tak ning pawon, resik-resik. Kuwe kula terus arep mulih kuwe lho, mulihmu ning ndi paramu? Ya lek rencanaku mai Pak lho, wong aku mau cerita njemplok, wong budal tanggapan. Hah? Njemplok. Wong semangkat to. Yu cempluk. Lah iya wong semangkat, Yeng. Tanggapan aku tetuan. Wis seru lek cempluk tanggapan. Wong iki tanggapan. Iya, wong wis mangkat. Yo sak urungin rene mang cepane dalan. Ki anggiku ki cempluk ki ora tak olehi lho. Tanggapan. Iya bener ae kok jini jeneng biyen ra oleh to Pak, wis kon leren. Lah iya asine ndak oleh, ora tak ijini. Oke, isane saya tak izinnya nggih aku ben oleh wayo ngono lho. Nah, masalah suci to. Kamu dompet sampean nek oh, dompet wong wedok. Napa lho dompet-dompet dhewe umpah dompet wong wedok bah wong lanang kok urus aku. Mencurigakan. Hah? Mencurigakan. Loh.
putus arep nyanding ini mai pak lo teh orang yang gue nih lo pak gue nih gue nih mah itu sama kayak aku lah pak mi sebagai orang yang berpengaruh di wilayahnya ya. So jon celadet aja yang gue janji ini lo iya yeah. Tak bantu tak gulai nih rumah lah gelem lo bilanya tak bantu tak gulai nih rumah saya lingkungi kemudian cetol lo bilanya tak bantu tak gulai nih rumah yang kayak ke oke enak sarate ya beneran ya tanpa syarat enak sarate syarat oh apa emang lo gagal nih Sundari karo kabul dari mantan lo besar rabi tuh pak wes ini usen tak dandani rumah ora yo arep mantu ya beneran kok iya lo lele aku iki wis karek ngetok nih tuh pak ndak digagal nih aku niatku rene iki ndak gagal nih pernikahane kabul lo pak malah teko iki ngene lo maksudku e wangono kabul karo Sundari iki ben ora sida Sundari iki rencana yo arep dadi bojoku kok lha ya wis karek ngetok nih lek ben digagale ben dadi bojoku Sundari blok budak gagal nih ora oleh pak ngono kuwi engkau wanto bang bang budulmu mbah yai ini mbah yai mbah yai wanto iya tak golek nang omah tapi ya wong ngono kuwi beh syaratnya ngono lho mesian ya piye kowe biyen arep dadi manusia sentot ora gelem lah aku dadi manusia sentot pas lah sentot mesti gelem mergane sembarang penjaluk sentot tak turuti kok lah aku anu pak kaitannya karo ketulusan Allah kumbal apa ya wes lah nolak gak kok seto omah ki lo omah lah yo tak golek tapi wong ono usaha kuwi usaha ini ndak penak kok lah wong tak kon ngewangi usaha kok terus kok mau cemplo tak gibeng dasmu lek kowe malahan engkat biyen malah itu karena kowe karo kabul ae kok heh mbuh aku nendi sementara iki dasarmu nendi nemahmu. Ya kuwi janji kowe gelem bantu aku ya panggah budal. Lah masalah bantu lek kaitane ngono iki ngene lho Pak, kaitane iki. Alah gelem po ora sarek karep. Sik to Pak. Sik to Pak ndek pitung liyane to iki. Ora nang. Tuju aku ya kuwi. Nang ngono kuwi sampeyan iki. Lek piye lho lek mesti masalah omah lemah ngono tak golekne gampang. Ora masalah kaitane karo kuwi. Kaitane karo Rabine Sundari, kaitane karo ati lho Pak. Apa demen karo kowe? Ya ora, tapi aku mbiyen tau demen karo. Iki masalah ketulusane ati lho, Pak. Wis to ngene lho. Wong sing mek nyepelekne rasa tulus kuwi sing isih awam karo kaitane tresno kaya sampean kuwi nggih dolanan atine wong. Tulus ngarep ya lho. Lah iya. Ngene lho sing penak. Iya. Yeah. Ya kuwi lho. Lah aku ki selama iki berjuang dhewe lho. Berjuang dhewe piye? Lah ora nek baturku aku dhewe. Lah ini enggak sepaham. Wong aku kira kabur ora biar Sundari iki wong bahagia wis demen lho, Pak. Wis to demen-demen kok ae wong. Demen. Wis krungu kok malah bengoknya aku. Cak omongan angel to, Pak. Kuwi ku lho sing angel. Apa yang boleh?
Kamu tamunya. Kedua jurung yang pertama. Ada titrelnya ya, Bol. Berani pelatih juga masih sih ya. Aku tak tahu. Ayo baliknya tuh. Aku kuasai robol nyetir. Nyetir apa lho, Mbak? Mau nyetir kat mangki aku kok. Nanti gelis ya, Mbakmu. Arep nanti ne. Tak budal ni, Mbak. Tak jagangi iki lho, Mbak, iso budal neh nanti lho. Mangkatnya lho to nanti ngono. Heeh. Penak ya, Mbak. Enggak entek. Enggak kedu. Yang sini entek. Yang sikil enggak kedu. Kita siapa ke? Mau diwing dulu pak. Kita salah rumah tu ya. Samban gelarup nanti mbak. Assalamualaikum. Jadi kita mau siapa pak? Kita mau diwing lo. Hah? Mau diwe. Ya kok malih? Malih piye lo? Wong pikun buat jadi teman-teman to. Ini bulu ya. Aduh aduh aduh. Selak panas lo mbak. Aduh aduh hai. Aku pengen numpak aneh bul penak. Kembalian iki ya kena lho, Mbok. Aku pokoknya melu kowe ae aku. Lek malah melaki kok repot, Mbok. Aku urus aku sik akeh iki. Udah aku alam ning kene ae, aku melu pokoknya tumpak noneh ubeng-ubeng noneh, Bol. Lek ubeng-ubengne yang medun kene. Medun, Cek. Oh, ngene carane. Piye, piye? Wis ta meduno. Ah, njaluk ubeng-ubengne. Hah? Ya. Kok mubeng-mubeng ngono ta, Bol? Maksudnya mubeng-mubeng ngene-ngene ngono lho mantan ngono. Ya kowe kono ngubungno montor kono lekno. Ayo to, Bol. Wis tak aku arep penting sik arep balik marani Sundari bareng aku. Lah iya aku melu. Malah melu piye to iki, Dok? Aja ngono to, Bol, kualat. Mbok engko keser lho. Keser diunjukne nang dokter kono. Lha duite lekno singe ngunjukne ning dokter. Duite sapa lho mbok aku manjing e ora lho ngapusi pak lho kadang yo konangan kok terus iki kok arembune Sundari le piye yang kono penggaen sih akeh ngono lho lah ya aku melu lho Bol melu arep nyapa sampean ning kono wah aku tak disenani ae aku ki yo wong tuwek ra bener kok sing penting kuwi arep melu ae wis tanya mau bapak kan kok tiba apa piye ora kok ngak jenenge tak kudang iki sik ding nanak dang dung dang ding nanak dang aku tanggung-tanggungan ini aku kesel hati-hati ya Bol oh mbak kenapa Bol jagangnya gak penak gitu sempat ya bangga semua. Kok ngendi lho, Mbak? Kok ngendi piye to maksude? Ya iya. Lha kok sapa bener cang-cang maturanmu? Aduh aduh, kok kene kune pikune kumat. Wong genah kabel tas ngetengnya awake dhewe kok nggo nyembah centot ngono kok. Wong ya iya lho, lha nyak boyok ke cukape mu tas ditene kabel Mbak montor ke mang nggih. Sik tas kok nemeng lali. Hah? Sik tas kok nemeng lali sampean. Ndak kelingan nyak. Iya lho, kelingan kata orang tadi tidak kesel lho, Mbak. Alah, alah, alah. Kabel ini memang kan, bablas. Minggu ini Sundari, ini wangi ikan sentot. Ya, ya, batin ku yang main dewa ya kok lagi lemah. Tapi itu lagi lemah, itu yang ini lho. Gila ke susu wangi. Ya, ya. Ini memang nyapu mas sentot ki. Aduh, aduh, aduh. Aku lihat kok
batuk ngono isi awakku kuru lho pakmu. Aduh nemen-nemen tuh lebih kon. Udah ngono ten mbokmu, mbok. Gue lek kuju yo dikomponnya ngono. Aduh, mungkin awake dhewe kok kono. Mbah sentot wong njanjani omah ngono ngeduk ning omah ngono kok dadak lali. Kita omong ini. Oh iya. Ah, piye? Anu, aku mang malu kabul nang ndak oleh lho pakmu. Wah, katakmu melok melok nyanyi. Melok mak motor. Penak dewaku. Awake dhewe motor-motor nang jiwin nang omah to. Motor-motor apa duwe motor? Ah, nek engko gas ya nek engko dikopling terus digas ngengeng ngono ya yo. Gas iku mantas ya. Wah, nek nang kamar kon nenek. Kok ndak omong-omong coba mulai. Tak jujur motornya apik lho mbokmu. Taman cuma kasih pembuci. Aku sembahyang pokoknya manut. Aduh-aduh. Lagi ngeduk montor lho pakmu. Ya apa? Gayapanku ini. Alah pokok kena digas atau dikopling ini sepodai lho mbakmu. Ngeng-ngeng itu rasa umum kan. Ngeng-ngeng banyak dah. Gak kayak Mbak Sendot. Kunggo sandalku kari nang kene, ben ndak embas neh. Mulah mbok kok malah di blek iki piye lho. Mbah. Kurang banter lho, Ka, lek mung bengok kuwi. Abah, maaf. Nyapo rene? Anu gle sandal. Kok kaya kene iki toko ae. Lah sandalku dene mbano mah. Dewe mung rene nggowo apa ora? Aku ki lali lho. Wah. Nglawakmu rene ndak nggowo berarti kowe ki rene arep golek badan. Dewe apa rumah madang badan badanmu. Iki nek mene wae. Sak mene omu yo munyungno ning adangmu mah. Ndak kok bleki gendeng, Mbah. Awakmu to tak bleki gendeng. Sandal. Yo golek ana kono lho mbok menawa nek ndang nek golek ana ndang. Nene wa, nang kono. Padimu ra duwe sandal golek iya kok. Lah aku dibantu basna lho, Mbah. Alah padimu rene arep golek mangan apa piye golek mangan pawon kono lho. Sakeh, Mbah. Ide. Kok sandal lo sampai ilang ki ora kuat tuku lemu. Bakulan motor kukut apa piye? Heeh, Mbah. Dah, alah. Lah karo anakmu diutang lho, Mbah, orang dibayar. Ku motor lanang ke. Lho. Lah motore lo malah wis ilang. Lah aku tanggung jawabmu, Mbah. Nyapa aku kalau sundari kalau numpawon kae kok. Sopo? Anakku. Lah terus sampean? Bapak e. Anak tanggung jawab sapa? Ya bapak jane tapi wong masalah kuwi ora lho. Lho, anakmu kudu. Lah ya anakku tapi lek masalah kuwi ora lho, aku gah. Iki to, Pak. Lah bapak anakmu tak ijolne. Kok ijol ya apa? Montor. Gundul rocot kuwi ngarep rabi kok. Walah, Mbah. Ndak wawalan paling rene ora nggo sandal, golek sandal awakmu. Gowo aku paling. Yurung mesti ya kok. Ram tua, tua mah rumah tak itu. Wah, gue sandal gulai. Apa gulai badan pak dini? Enak-enak aja lu wong kene iki. Rene ra nggo sandal, gulai sandal. Gadek Pak Larut Teyeng. Nggih, nggih laku. Wong kok sora iram. Nek kabul wae. Wong kok susah mlaku. Kote itai turu montor nek sapa lho. Saya nyili, Pak. Ya gini kok iso wani-wani tak jaluk ora numpak engko. Iya, adik kowe wong soro. Maksudku Tejang lho Pak Du sampeyan. Lah aku karo Tejang kok. Lek sampean krasa alhamdulillah to. Ngapo aku. Iki terus poncor atau kabar piye wong ngono langsung ngelokne. Ora ngelokne lho yang aku ki. Ngomong nih. Ngelokne. Ngomong nih. Dipecat karo. Alah yang uripmu ki lho. Dipecat to, parah dipegat wong rabi.
Lah ya aku sing ngomongi kabel dipecat. Dipecat bol. Dipecat. Wong rung rabi kok. Ya ya yang aku krungu lek iki dipecat iki. Pecat. Oh, ayang. Kan. Ayo lho, dipecat lho. Enak. Ya arep nang dia men. Lah aku mlaku-mlaku cedet-cedetan budek iki ya. Tapi krungu-krungu awakmu arep rabi to, bol. Lah aku yo ndak ngomongne Pak Berdi wis krungu yang rabi. Ya, aku tengku seloro karo iki yo. Lah iya aku arep rabi lho, Yang. Pak Lo sing ngomongi aku meng. Iya Pak Lo roh, kowe urung roh, mestine ora diomongi Pak Lo. Oh, aku ngerti iku sing ngomongi Pak Lo. Lah mbuh Yang, wong genah dipecat barang budek yo ora mari-mari lho iki. Dengar nendi lho? Nah, aku biasa Yang, pangkame calon no. Nendi, Pak? Calon. Calon bojone ku lho me sentot kula no. Sundari lho, disentot. Oh, Sundari ta. Iye, lho Pak Lo iki. Tapi ya sepurane lho, bola karo Pak Lo kon ngewangi. Kon ngewangi nyapo lho, Yang? Kon ngewangi anu, ngedumi undangan. Nah, nek pas wayah kudune teko kapan? Arep tahlil. Oh. Tahlil. Tahlil apa kuwi, Pak? Wis to meneng wae, to kendang kono me sentot kono. Aku karo tahlile sampean ki ora tek percaya lho Pak modelku ki. Lah kok iso? Karena sampean nek muni tahlil kadang nek wong turu, wong telu ngono budal dhewe. Berarti asinan nek wong telu. Tahlilmu iki siji nih paran iki. Wis to. Diopeni tenan lho iki motor. Pangga nek diopeni motor, pangga motor. Ya iki mbiyen yo lek tuku lho mesen dot. Sing kok niku lho. Heh. Motor iki lho iki mbiyen mesen dot terus ngongkon kowe takon nuku kae lho. Sunuki kita. Sunuki. Suzuki kok Suzuki. N, Pak. Iki arep ojane ndi, Pak? Hah? Ojane ndi? Lah iki mung melok, gek sire aku kan golekne omah iki lho, Bol. Yo. Ning omahku lho, Yang. Bah, punuk lho, Pak, leng gelakne. Yo ben lho, sire arep tak golek omah. Iki lho bareng iki lho lek mulai. Bareng nendi? Ning omahku, kodone ning omahku iki. Lho kok lho, Bol. Gah. Dilan motorku. Neman. Ya. Nang mahku lho bareng iki engko mudune nang mahku. Jeremu kok nang mahmu? Lah iya bareng kabulku lho. Kowe lho bareng aku kene Yang, ya ampun. Gene aku semuni wegal Pak Mek kabul, aku kira nang mahmu lho. Bareng motor iki lho. Nah, apa pilih kene tak tabrak. Lah iya lek bareng motor berarti kan nang Mek kabul. Mudune nang mahku. Yo ngono piye? Mudune nang mahku. Kok lek cemplok omongno? Kok cemplok omongno? Kok lek cemplok wis mulai omongno aku petung golek omah. Golek omah. Golek omah, golekne kowe iku lho. Omah kowe opo? Aku koyo ora yakin to, Yang. Alah, alah, wis to. Engko yo orang-orang ya slap-slup ngono. Ora aku saiki. Oh, saiki ora nek gandengi yo. Sampe ndak mulai pisan. Napa, Bol? Gak penak. Satu komentar gak ada duit. Sun. Do. Dalam. Napa? Siapa ki jenenge? Rene mang. Malika. Napa kamu kok umur kayak karo sampean mang? Rene jere golek sandal. Lah terus sandale kari kene apa piye? Nang tak tekoni Rene apa nggo sandal lo, Ka? Lali aku ngono. Lek wong Rene ra nggo sandal terus golek sandal terus jenenge piye ngono ki? Ala jatuh bocah dangling. Terus kamu ngomong jere motor king kae genep apa jenenge duite rong genep ta Sun? Kok seduite rong genep piye lho? Lah wong jereke Malika motor king urung kok duiti ngono lho kae. Ora usah duiti lho Pak, lah lek-lekan nek ndadak duiti lho. Oh, ana lho ngono kok jereke wong urung genep kae mong. Satu yo Malika dangling arek kok gembes. Mungkin golek serandal ora nggo serandal digolek rene ngono kok. Masa sik dulure blok samikun to kae. Mbah kira-kira. Sandal ning kene golek yo ora neng lho. Bocah wis mulih ki, Mang. Wis.
Lho ngono kuwi, kok arepe gawe-gawe. Tak kira larung kok duwite. Berarti ku montore wis ora ene kok njajak kok duwit. Anune apa? Ilang. Ora kaya iki lek-lekan. Lek-lekan iki prak yo ora sah duwite. Wah, ya wis tak kira lek urung genep tenan ki montore kok gugak. Lah iya, mali ka bocah pikun nek digembes. Wong karung gandeng turu lho yang iki. Nah, perlu terus teko ya. Teko piye lho? Aja turen gak penak lho nyetir iki lek kok bleki ngono iki. Ket biyen aku iki kuru. Turu. Modele kemangan yo sakeh, ora lemu lho, Bul. Ya aku kira lho yang lek iki ndak duwe pawakan lemu wong gizi buruk kowe iki nyatune. Ya iya. Wong genah turu bareng kok. Ya. Turu ndak kuru. Mak suwado iki pisan mengko. Kesel. Wong aku mlaku wae timbak motor ya penak. Penak ngarep numpak tok kok. Ya iya. Itu sing apa masalahnya? Masalahnya aku ki luwe ndak kok ngopo ngono ta iki. Yo lan. Duh. Nanti kini marung toh? Jadi arep mulai. Duh. Kok mulai piye to yang? Ya tak terne. Pak lah ngangkon nggowo ya batang urip pisan lho. Iya to Mas Muki. Luwe. Kowe tak mulai lunga yo kok traktir-traktir apa no yang karo kok tukang bensin yo kena laku ki. Jeruk sing asin-asin. Bensin. Ya ayo to golone iwak greh kono. Bensin yang. Iki pun tak bensine. Yo rantek paling ndak yo kok tukok ni to yang tak mulai lunga gak aku randi dhuwit kok. Pak yo padha ae to. Bolong aku ki mulai ugro-gro dipecat kok. Ya dipecat lho yang mosok lho belah ndak dikek uang pesangon gelas lho. Beh nek duit mek 100 kek leng wae cempluk sik tak desi. Pesangon opo? Ya dikek duit nggih mangkat mulih mosok ya blas. Ora pantes lho boleh mulih lunga terus golek utangan ki. Kok iso golek utangan piye to yang? Lah jeremu ojak melek duit golek utangan. Beh tayang iki sungguh dikonco dhewe. Ah tak enak nang. Jangan ngomongan pegangnya lah. Bol. Anu. Piye? Jaluk mepak lo lho. Wong pak lo sembuh parane njaluk mepak lo. Digoleki. Ini njaluk kowe lho tapi. Tenang karo aku. Sing njaluk kowe kok tenang. Lah iya, wong lur to. Kowe iki njaluk aja aku. Lah iya karo kowe. Iya, tapi sing njaluk engko kowe. Wong lur. Iya aku arep kowe lho yang nek njaluk kowe ngono lho. Tak suweki raiku tenan lho engko. Lah iki selek rahan suweki. Ngono genah. Jujur ana. Ki wong ini endi nggih? Hah? Wong ini endi? Tur aku kira ora jangan orang ajak golek lho. Kok ndak cedok piye? Cedok-cedok. Tak loro tak abusi. Aku marem bu guru kok. Nanti lah wangi menepi. Nemburi paling pas satu sih mending. Ndek eneng, montore yo ndek eneng. Pak lo nyapa sama ibu guru ya? Ancan arpe berbuat sing ndak senonoh to bu. Lah iya. Ayo jas li parani. Eh? Di parani diinceng. Pak ya awake dhewe mastekne dhisik malan. Lah iya yang di parani diinceng. Diinceng lho. Lah iya terus nyapa cang buka tutup iki? Lah mung jak piye? Nginceng. Lah iya yo diinceng. Ora enak suarane. Bu.
Bu guru. Ndak enak. Beh. Apa so? Dal dompete tak gowo lho. Sentene sak mulie. Arep oleh rezeki yo. Aduh. Ojo makai lho. Aku ora ngomong lho, Yang. Ojo tangan lho. Ki nyapo lho ning kono ki, Yang? Hah? Ki nyapo ning kono ki? Ya, susah.